ngandakno dulur songo sing bareng-bareng Mbah Samen sing disimbulno alus songo niki dados Mbah Samen Surasendika, Mbah Sarijan, Mbah Kartogolo, Mbah Rono Dikromo, Mbah Sorjo, Mbah Sarjani, Mbah Sarpan, Saruto, Towikromo kalih Mbah Tokromo. Nalika niki napa ngadeg kula sengaja nglarah anak putune mbah-mbah menika dan kula undang teng mriki. Dan niku sing faktane dereng nate mungkin para peneliti menika sampai menggali wong songo ki ning ndi kabeh. Arang kuwi teko ngendi kabeh, perjuangane kaya apa. Dados ketika kula ndolani mergi niku putu nggih tesih ngertosi mbah-mbah proses penangkapan niku ceritane pripun. Jadi sedaya ngakoni nah papan panggonan menika wong songo niku sering dolan mriki. Jadi sakniki niku wonten sing tasih plosok numpak mobil wae isih kangelan. Apa meneh zaman era Mbah Samen. Jadi keluargane dikandani nek dadi mbahku ki ya do lunga ning pelosok mrono ketemu Mbah Samen. Lah. Jadi 9 orang sing ditangkap niku sak temene mboten mung sebelum sikep Selasa. Tapi niki dulur-dulur di luar sikep ugi sing duwe tinemu padha bareng-bareng sepakat ora bayar pajak, mergo pajak ini kok kanggo wong Eropa mboten kanggo dulure awake dhewe. Jadi niku sing penting dadi catetan badhe kados pundi mergo pengakuan sikap niki bonggole niku ya Mbah Samen mriki panggonane raos kula perlu diuri-uri. Ngoten nggih. Monggo lanjut.